logika iman, wong to janji ahli sedekah, pintu rizkinya dibuka oleh Allah. Tapi nek sampeyan sedekah ngenteni duwe, yo nek duwe, yo ora ngarep bakalan duwe. Wong ora dibuka pintu rezekine kok pengin duwe konti. Ora Pak Yai. Kula niku gadah tangga medhit ora karuan. Ngono yo cementel wae yo. Apa-apa yo eneng wae. Enten tiyang model ngoten niku. Nggih. Kuwi cementel tapi sempit. Jadi yang dilapangkan Allah itu rizkinya. Rizki ini tidak sekedar harta. Rizki niki lapang, niki rizki. Tapi nek wong ora rizkine sempit, masa omahe mewah, mobile mewah, bandane kathah, atine sempit. Karo bojo ra iso ngguyu, karo anak ra iso sumeh, karo tangga kudu ngremus, utang-utangane yo angel ra kaprah. Bah, pun berarti dermawan itu membuka pintu rizki. Satu sedekah 1000 berkah. Kenging nopo dermawan itu membuka pintu rizki? Karena setiap orang yang dikasih kuwi mbok jarak, mbok orang jarak. Wong nek sampean paring niku ndongakno apik apa elek? Apik. Tapi nek wong medhit iku wong nyawang tok niku ngrasani apik apa elek? Elek. Niku bedane. Mulane penak medhit apa luman? Luman. Terus tiyang ingkang dermawan niku hubungan sosial kalih sinten mawon sae. Petuk wong niku iso ndangan. Wong luman niku petuk sapa iso guyu, iso ndangan. Tapi nek wong medhit, alah kok jeneng petuk wong. Omah niku dipageri yo. Pageri ngomet. Petuk tanggane iso ndredeg kok. Yep. Pak, aku kok petuk wong ndredeg, Pak. Lah piye lah kok nek butuh aku piye? Gaweno pager Pak, gaweno pager, kurang dhuwur Pak, lah ning ngopo? Lah nek petuk wong kok ndang metu kok nguri. Kok ndang utang, kok renorno pikirane. Dadi petuk wong iso udon terus ngono modele. Atine sempit. Kok guya-guyu iki medhit sampe. Guya-guyu ngono modele. Nggih. Dadi nek wong dermawan lapang, nek wong medhit sempit. Wong dermawan karo wong liya apik, nek wong medhit karo wong liya elek. Dungane elek apane? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah taala. Wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wong njaluk ora bakalan wareg sapa penjalukan. Tiyang ingkang kulina nyuwun tiyang punika mboten saged nglereni, selalu punya mental untuk meminta. Kanjeng Nabi dawuh, sinten tiyang ingkang buka lawang penjalukan setunggal mawon, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Dados tiyang ingkang kulina nyuwun utawi ngemis niku mboten saged sugih. Orang yang terbiasa minta bantuan orang lain, monggo kalih Gusti Allah dibukakan untuknya pintu kefakiran dunia dan akhirat. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Jadi mental meminta. Nek cara kula jenengan hafal Al-Qur'an apa? Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin niku napa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dadi wong muttaqin kuwi wong-wong sing iman karo Allah, iman karo barang sing gaib, swarga neraka, hisab, mizan, karo bondo sing diparingi Allah, dia berinfak. Jadi orang muttaqin itu mentalnya memberi, bukan meminta. Jadi yunfikun, munfik, berinfak, bukan menerima infak.
Makanya mental peminta niki gadah afat ingkang sanget. Kok enten tiyang punya mental meminta niku sulit mandiri. Nopo-nopo ngejipno wong liya, nopo-nopo ngejipno wong liya, biasa mengandalkan orang lain. Perkara nopo? Piyambake wis kulino. Alah kok njaluk kae rak ya dikeki. Alah kok njaluk kae rak ya dikeki. Dadi niki mental peminta. Nek kula jenengan wong ngaji kok mentale mboten peminta, tapi mental napa? Memberi. Muzaki napa mustahik? Mustahik iku ya muzaki. Mental kita apa? Muzaki. Orang yang memberi zakat atau munfik, orang yang memberi infak, bukan mustahik. Tiang ingkang gadah mental peminta niku sulit mandiri. Terus piyambake niku bakal merasa tidak mampu tanpa bantuan orang lain. Niki dalam hal apapun. Wong sing paling penak niku wong kuliah, wong sing merdeka. Wong merdeka niku ya selama kita mampu, kita tidak akan pernah meminta bantuan. Sing nomor 3, tiang ingkang gadah mental peminta niki ngerusak tali persahabatan secara sosial. Jenengan enten tiyang peminta, kula niku enten tiyang nek moro mesti njaluk, nek moro mesti njaluk, nek njaluke niku mboten sekedhik, rodok kathah. Napa malih pas kula mboten enten, penjaluke tambah akeh. Pokoknya dengan berbagai alasan. Jadi wong sing kulino njaluk ngoten niku meresahkan wong sing dijaluki. Wis ora usah akeh-akeh. Umpama ndangono wong bendina gang 3 dina pisan 20.000, gang 2 dina pisan 20.000 ning omahe sampean. Wong kuwi terus ngoten niku atine sampean sumbek apa ayem. Padahal fitrah sedekah itu menyamankan hati. Fitrah wong sing maringi niku nyeneng nih. Tapi nek ning wong gang kulino njaluk terus ngoten niku akhirnya alah wong iki meh paling ya ape njaluk. Jadi secara sosial martabatnya mboten enten. Hilangnya muruah, hilangnya harga diri. Terus sing nang kawan wong sing kulino njaluk aja maknane ngemis. Nek ngemis niku tak rada ekstrim ta. Njaluk niku biasane sing dijaluki sinten? Pertama mriki batek. Terus apa? Kanca. Terus napa? Batek, kanca. Friend and family, ya kanca karo dulur. Niku nek mental dulur kita niku jalukan, kanca kita mental niku jalukan, didolane niku susah. Mereka tidak bahan banis ngejipne napa ngejip. Barang siapa membuka pintu meminta, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Makanya pindah malih ayo ndadekke duwe sifat muzaki, duwe sifat munfik, duwe sifat memberi, tidak punya sifat seneng diberi. Terus afat sing paling bahaya, wong sing seneng jaluk niku ketika hajatnya tidak dipenuhi, ketika permintaannya tidak dipenuhi, yang mbak ini goda sifat napa mentalitas sing napa victim mentality, napa nek ngarani seakan-akan dia itu merasa korban. Sing salah koncone, sing salah dulure, sing salah keadaane, sampai sing salah Gusti Allah. Jadi dia tidak pernah salah. Ini mental nek bahasane Jawa apa to? Kemladit to apa? Nek main celok grogoti. Niku nek cara wong Jawa napa jenenge? Kemladit. Mulane ana kanca kadang-kadang aja erek-erek karo wong kae. Lah ning apa? Kemladit. Kemladit niku dienceloki nyerot
sing diserot entek, nek wis entek ngaleh. Lan kemladeh niku kula gadah rencang tabib. Nek cara sakniki herbalis. Jadi obat itu sesuai dengan penyakitnya. Kena apa kok kemladeh iku iso dadi obat kanker? Ternyata perkara kanker niku persis kemladeh. Menclok ning jantung, menclok ning paru-paru, menclok ning awak. Jadi cara herbalis ngoten niku sifate penyakit niku padha karo sifate obat. Jadi kanker niku nemplek, obatnya ya barang sing nemplek, kemladeh. Kadang Gusti Allah nggawe sifat obat karo penyakit niku tukul tubuh bebarengan. Jadi kena apa kok duren karo manggis iku wohe kok bareng, ora tau gence. Nek wayah duren iku buah, manggis mesti ya buah. Oh ternyata duren iku menaikkan kolesterol, manggis menurunkan kolesterol. Mulane sampai nek nyugoi kiai duren kudu karo manggis. Mbok sugoi duren tok nambahi kolesterol. Mbok sugoi manggis tok menurunkan. Mulane kadang Gusti Allah niku sampai kados ngoten niku. Pun ayo duwe sifat munfik. Barang siapa yang membuka untuknya pintu mengemis, pintu meminta, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Wa man fataha baba atiyatin ibtigha'a wajhillah atahullahu khairat dunya wal akhirah. Barang siapa membukakan pintu pemberian karena mengharap ridhonya Allah, maka Allah akan memberinya kebaikan dunia dan akhirat. Sak wangsule wong kok luman ngoten niku. Wong kok luman ngoten niku. Barang siapa membukakan pintunya, pintu kedermawanan, suka memberi orang lain karena mengharap ridhonya Allah, Allah akan membukakan untuknya kebaikan dunia dan akhirat. Allahumma ya lakoni aja aming tok. Punya mental dermawan, punya mental memberi. Riyen niku ana bocah nom senengane ngemis. Sing dimisi niki sering dimintai niki petani tua. Pak, ada apa anak muda aku meminta beras untuk aku makan. Nggak usah banyak, cukup 1 hari. 1 hari niku sak piring, sak porsi makanan itu porsine wong Jawa itu 1 kilo itu untuk 8 porsi. 1 kilo itu untuk 8 porsi. Berarti nek wong sitok mangane piro sak porsi? Iku nek wong dagang sego mesti apal. Jadi nek 1 kilo itu mesti kanggo 8 porsi. Berarti nek sedina mangan ping 3 berarti pirang on. Serap bakat dagang sampean. Ya wis pokok sakmo. Tapi ternyata oleh orang tua ini tidak dikasih beras, tapi dikasih gabah, diparingi padi gabah sing wis garing. Nek ngekei 1,5 kilo. Pak, kenapa aku dikasih padi gabah kok mboten beras? Ben gampang langsung kula makan, kula tedo. Jere wong tuwa. Aku memberimu padi bukan untuk engkau langsung makan, tapi engkau tanam. 1,5 kilo padi ini bila engkau tanam, bisa engkau buat makan untuk berbulan-bulan. Tapi 3 porsi gampangane 3,5 on beras paling banter sedina entek. Tapi 1,5 kilo gabah nek mbok tandur iku iso mbok gawe mangan pirang-pirang bulan. Akhirnya bocah nom niki mikir ditandur estu, bareng ditandur panen, bareng panen ki bungae ra karuan.
dia punya harga diri, dia punya martabat. Ciri wong tua niki meminta beras dikasih 2 kilo gabah, padahal cara sak genggeme beras iku sedina entek, tapi 2 kilo sak kiloe setengah gabah ditandur kanggo pirang-pirang tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Kenyang sesaat atau belajar menanam untuk masa depan, niki pelajarannya. Orang yang punya mental meminta, dia hanya memikirkan kenyang sesaat. Tapi orang yang mandiri, suka memberi, niku mesti duwe hitung-hitungan untuk menggapai masa depan. Mulane wong tua zaman biyen nek anak njaluk mesti ora langsung diparingi. Tapi dikei piye carane bocah niki mikir. Nek sakniki kita niru kaya wong zaman biyen ya bahaya, karena mentalnya anak sekarang beda dengan mentalnya anak zaman dulu. Tingkat bunuh diri anak-anak remaja zaman saiki iku luwih kathah tinimbang wong zaman biyen. Soalnya nopo, mentalnya berubah. Zaman biyen njaluk dolanane yoyo ngono to lho. Digepuki dhisik 2 dino. Lagi dikek supaya mikir nek dhuwit 1000 2000 kuwi angel golekane. Saiki gawe ana wong tuwa ngono. Saiki mbek kei. Saiki mentale bocah saiki padha karo wedhus, padha karo sapi nek bengah dikei. Bismillahirrahmanirrahim. Nek didikane wong zaman biyen kaya pitik Jawa, lahir precet kon golek mangan dhewe. Nek bocah saiki kaya pitik potong, dituki mangan, dituki ngombe, dituki vaksin, disuntik, dicukupi, tapi kena gluduk pisan semaput. Pitik Jawa lahir procot kon golek mangan dhewe, halah kok gluduk udan-udanane mampek. Lah tahan banting. Nah niki mengajarkan sifat dermawan. Bapak Ibu pangapunten, orang yang suka meminta kepada orang lain dibukakan pintu kemiskinan dunia dan akhirat. Orang yang suka memberi akan dibukakan pintu kebaikan dunia dan akhirat. Berarti orang dermawan niku diparingi fadilah kalih Allah setunggal. Dermawan iku membuka pintu rezeki, 1 sedekah 1000 berkah. Mulane titeni wong sing uripe penak, genang jenengan titeni. Wong luman apa medhit? Luman. Delok wong sing luman-luman uripe rak genah ngoten. Berarti duwe dhisik lagi sedekah. Apa sedekah dhisik pokok lagi duwe. Niki rumus. Duwe dhisik lagi sedekah. Apa sedekah dhisik lagi duwe? Modelnya kok mamang ngono sampean modelnya. Iki ilmu iman. Jadi sedekah itu disebut burhan. Burhan kuwi bukti iman. Jadi nek sedekah aja nganggo logika matematika. Logika iman. Wong to janji ahli sedekah, pintu rizkinya dibuka oleh Allah. Tapi nek sampeyan sedekah ngenteni duwe, yo nek duwe, yo ora ngalah bakalan duwe. Wong ora dibuka pintu rezekine kok pengin duwe konti. Ora Pak Yai. Kula niku gadah tangga medhite ra kawan. Ngono yo cementel wae yo. Apa-apa yo eneng wae. Enten tiyang model ngoten niku. Nggih. Kuwi cementel tapi sempit. Jadi yang dilapangkan Allah itu rizkinya. Rizki ini tidak sekedar harta. Rizki niki lapang, niki rizki. Tapi nek wong ora rizkine sempit, masa omahe mewah, mobile mewah, bandane kathah, atine sempit. Karo bojo ra iso ngguyu, karo anak ra iso sumeh, karo tangga kudu ngremus, utang-utangane yo angel ra kaprah.
Bah, pun berarti dermawan itu membuka pintu rizki. Satu sedekah 1000 berkah. Kenging nopo dermawan itu membuka pintu rizki? Karena setiap orang yang dikasih kuwi mbok jarak mbok orang jarak. Wong nek sampean paring niku ndongakno apik apa elek? Apik. Tapi nek wong medhit iku wong nyawang tok niku ngrasani apik apa elek? Elek. Niku bedane. Mulane penak medhit apa luman? Luman. Terus tiyang ingkang dermawan niku hubungan sosial kalih sinten mawon sae. Petuk wong niku iso ndangan. Wong luman niku petuk sapa iso guyu, iso ndangan. Tapi nek wong medhit, alah kok jeneng petuk wong. Omah niku dipageri yo. Pageri ngomet. Petuk tanggane iso ndredeg kok. Yep. Pak, aku kok petuk wong ndredeg, Pak. Lah piye lah kok nek butuh aku piye? Gaweno pager, Pak, gaweno pager. Kurang dhuwur, Pak, lah ning ngopo? Lah nek petuk wong kok ndang metu kok nguri. Kok ndang utang, kok renorno pikirane. Dadi petuk wong iso udon terus ngono modele. Atine sempit. Kok guya-guyu iki medhit sampe. Guya-guyu ngono modele. Nggih. Dadi nek wong dermawan lapang, nek wong medhit sempit. Wong dermawan karo wong liya apik, nek wong medhit karo wong liya elek. Dungane elek, apane elek. Dermawan niku iso nolak balak. Soale enten zakat, enten infak, enten sedekah. Zakat niki minangkaning kewajiban. Iso nyucekno awak, iso nyucekno bondo. Zakat itu hitungan minimal kebakilan. Jadi ngeten. Sampeyan duwe duit 100 juta. Iku nek zakate 2,5%, 100 juta dibagi 10 juta, 10 juta dibagi 4 pinten? 2.500.000. Ana wong duwe duit 100 juta setahun nginep ning rekening 100 juta setahun, iku zakate 2,5 juta. 2,5 juta itu batas kebakilan. Jadi nek duitmu 100 juta, mbok zakate 2,5 juta, kowe termasuk sapa? Bakhil. Nek orang ngetokno kufur. Ngaji nek bab ngene iki kaya mowon ngono modele. Oh. Tapi nek ora zakat kufur, nek ngetokno pas jenenge bakhil, nek mbok luwahi jenenge lumah. Wis berarti nek zakat kudu diluwahi. Sing nomor loro no infak. Infak niki kudu rupa bondo, tapi sifatnya mustahab, ora wajib. Kaya infak ngekei wong, ngekei. Lah nek infak niku kudu maliyah, nek sedekah ora. Jadi nek infak termasuk sedekah, tapi nek sedekah urung karuan nek infak. Nah, sedekah itu dibagi loro. Ana sedekah jariyah, ana sedekah tatawwu. Sedekah jariyah iku sampean maringi pisan ganjarane mili. Masjid, musola, pondok, ratan, sumur niku wonge mati ganjarane cek mili, jenenge sedekah jariyah. Ana sedekah tatawwu kanggo anak yatim, fakir miskin, maringi dahar, Jumat berkah, sak piturute. Lah sedekah tatawwu niki sifate tadfaul bala. Nek sedekah tatawwu iso nolak bala, nek sedekah jariyah kanggo ganjaran mili sak lawase. Berarti penak ndi? Sedekah jariyah atau sedekah tatawwu? Ya lho ora karone. Ana wong sedekah tatawwu tok, ya ora duwe jariyah. Enek wong perhitungan jariyah tok, balake yo akeh. Nyumbang masjid ngenteni poso. Nyumbang masjid ngenteni poso. Terus kudu didelek ning imaman. Perkara keramik nek didelek ning nguri kono ora tau dinggoni.
Wes wong perhitungan, wong perhitungan. Kuwi wong pinter jariah, tapi gak pinter tatawu. Ganjarannya nggih kata, tapi balake kata. Saged dipahami nggih? Mulane orang dermawan bisa menolak bala. Terus orang dermawan niki secara mental dia mudah sehat. Spiritnya kuat. Soalnya wong dermawan niku setiap habis bersedekah itu punya rasa nyaman, marem, ayem. Jadi sampean kok tahu nate gadah ati sumpek. Aku padahal gak maksiat, yo gak WA wong sing ora genah, ora ndelok barang sing maksiat. Kok atiku sumpek? Oh, berarti kamu belum berbuat untuk orang lain. Ndang metu ndang nggo dhuwit 10.000 ndang kekno sapa, utawa ora duwe dhuwit ndang metu ndang ngiwangi sapa-sapa. Sedekah energi misalnya nganggo tenaga, kamu akan merasakan kebahagiaan. Tapi nek wong medhit niku Masya Allah ndredeg petuk kanca, ndredeg wedi nek diutangi, petuk wong eneng SMS klunting ndredeg kok ndang eneng wong buta perkara ora oleh kalong. Makanya survei membuktikan wong medhit niku cepet mati. Sampeyan tahu tak ceritani to? Tak ceritani. Ana wong senengane rabi rondo sing lanang medhit, perkara wong medhit mati no. Wis rasa tak critakno neh bocah cilik-cilik. Pun kula lajengaken. Wes, kita harus punya mental apa? Memberi, jangan punya mental meminta. Waruyalan dan riwayataken napa ana usune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ma fataha orang buka sapa rajulun wong lanang ala nafsihi ing atase awak dhewe ne rajul baba mas'alatin ing lawang penjalukan. Yas'alu halin jaluk sapa rajul annasa ing menungso illa fataha. Kejaba buka sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase rajul baba fakrin ing pintu kefakiran. Li annal iffata karana ngreksa saking jaluk iku khairun bagus. Rawang riwayataken ing hadis sapa Ibnu Jarir. Kanjeng Nabi dawuh, tidak ada seorang laki-laki yang membuka dirinya satu pintu meminta, dia meminta kepada orang lain kecuali Allah membukakan untuknya pintu kefakiran. Karena menjaga diri dari meminta itu baik. Mulane ojo sampai kula jenengan dadi wong sing seneng napa njaluk, tapi senengane bantu, mental pemberi bukan mental peminta, mental menolong bukan mental suka ditolong, mental muzaki bukan mental mustaqim. Iki tiyang muttaqin. Pun selajengipun wal harisu lan kaping 6 wong sing loba seneng alat dunia ing atase dunia. Al mujtahidu kang nemen-nemeni pitolab ya ing dalem luru dunia. Fa innahu maqastune wong haris iku layas ba ora warak sapa haris minal jam'i sangge ngumpulaken laha maring dunia. Sing nomor 6, orang yang cinta dunia, orang yang sangat senang dunia, dia tidak akan pernah kenyang untuk mengumpulkannya. Sangane klumpuk-klumpuk dunya wae ora eneng lere, karena dia sangat mencintai dunia. Bapak Ibu pangapunten, wong golek dunya niku padha kaya karo mangan kuaci. Sampeyan ngerti kuaci napa mboten? Kuaci niku dipangan enak. Rasane semakin dipangan niku semakin enak, semakin warak mboten. Kita seneng kuaci, mangan kuaci ora tambah warak, roh-roh bedhek. Dunya nggih ngoten. Akeh wong nyangka talabul ghina fi kathratil mal. Banyak orang menyangka bahwa dengan aku mengumpulkan harta hidupku akan kaya, hidup pun akan terhormat. Prasane ngono. Padahal nggih mboten. Wong mulya niku ora perkara sugih.
Sugih niku ora perkara bondo, tapi sugih niku perkara ati sing nerima. Walakinnal ghina fil qanaah. Nek atine nrimo, awake wong sing paling sugih. Berarti nek ngono ora gak sak golek donya lho terus ngono modele sampean mikire. Kok sampean ora golek donya njaluk-njaluk masuk sing dik mau. Berarti golek donya mencari dunia iku ya oleh. Bahkan wajib wong awake urip ning alam dunya. Tapi cara mengumpulkannya kudu bener, niate kudu bener. Tingkatane niki wonten 3. Wa dunya utawi dunya iku ala salasi tabaqatin ing atase 3 pira-pira tingkatan. Fa dunya mongko siji dunya, rupane siji dunya. Fiha kang iku tetep ing dalem dunya as-sawabu utawi ganjaran. Wa ukhra utawi kang meneh iku fiha iku tetep ing dalem ukhra al-hisabu utawi hisab. Wa talithatun utawi kang kaping 3 iku fiha iku tetep ing dalem talitah al-adzabu utawi siksa. Ana wong ngumpulna donya, derajate donya niku wonten 3. Setunggal enten tiyang golek donya niku tambah oleh ganjaran. Ngumpulno donya tambah oleh ganjaran. Sing nomor kalih oleh hisab. Oleh hitungan sing dawa, perhitungan nanti di akhirat. Sing nomor 3 oleh azab. Carane mergawe padha. Nglumpuknone padha, tapi asile beda. Eneng sing nekakno ganjaran, ana sing nyekakno hisab, ana sing nekakno azab. Kira-kira kula jenengan kepingin ganjaran, hisab napa azab? Ganjaran. Sing ganjaran kuwi sing piye? Fa ammal lati mongko anapun utawi dunia fiha kang iku tetep ing dalem alati as-sawabu utawi ganjaran. Iku fahya mongko utawi alati ku alati dunia tasilu kang tumeka sapa sira biwasitatiha kelawan lantaran dunia ilal khairi maring kaapian. Watan julan selamat sapa sira biha kelawan alati minasyari sangking kaelekan. Wahya utawi allati iku atiyatun iku atiyatul mukmini peparinge wong mukmin wa mazraatul akhirati lan tandurane akhirat. Wahya utawi allati iku al-kafafu kang nyukupi minal halali saking halal. Setunggal harapan kula jenengan, dunia yang kita kumpulkan itu akan mendatangkan pahala untuk kita. Allahumma amin. Dunia sing mendatangkan pahala niku dunia sing pripun? Dunia sing dengan dunia itu mendatangkan kebaikan. Dunia sing kanggo nyekolahno anak. Dunia sing kanggo nyukupi maishae bojo, keluarga, iyal. Dunia sing iso nyelametno saking keelekan. Gara-gara dunia niki awake ora ngerampok. Gara-gara dunia niki awake ora maling, gara-gara dunia niki awake ora korupsi, gara-gara dunia niki awake ora ngentit, ora riba nganane duit sak piturute. Dunia yang dengan dunia itu mendatangkan kebaikan, menyelamatkan dari keburukan. Itu dunia yang bagaimana? Dunia yang diberikan kepada orang mukmin, kemudian orang mukmin ini mentasarufkannya untuk kebaikan. Sing ditasarufno kanggo halal, zakat dilakoni, infak sedekah dilakoni, sedekah jariyah dilakoni, sedekah tatawuk dilakoni, judol dihindari, napa zina dihindari, mabuk dihindari, judi dihindari. Ini dunia yang dunia itu mendatangkan pahala. Lah dunia sing hisab ki sing piye? Wa ammal latilan anapun utawi dunia fiha kang iku tetep ing dalam alati al hisabu utawi hisab at-tawilu kang dawa. Iku fahya mongko utawi alati iku alati dunia
La tastaqilu kang ora ketunggul sapa sira bisababia kelawan sebab dunia an ada imakmurin saking nekani perkara kang den perintah. Wala tartaki bulan orang lakoni sapa sira fitolabia ing dalem luru dunia amron ing perkara mahdzurun kang den larang. Dunia sing nekakno ganjaran itu dunia sing cukup untuk hidup, sing disimpen karo sing ditasarupno, kata sing ditasarupno, yang disimpan dengan yang dibelanjakan untuk kebaikan niku kata sing dinggo untuk kebaikan. Contohnya kaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq semua hartanya diinfakkan fisabilillah, tidak ada yang disimpan sama sekali. Niku sinten? Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Umar bin Khattab niku separuh. Dadi separone dinggo infak fisabilillah, separone untuk keluarga. Ya Sayyidina Umar bin Khattab ya dicela, Abu Bakar ya dicela karo wong-wong sing medhit. Bondo donya kok mbok infak fisabilillah kabeh kuwi. Mbok nggo berjuang kabeh kuwi terus anakmu gak mbok tinggali bondo donya. Eneng unen-unen anak nek gak ditinggali bondo donyane wong tuwa gak kerumat. Enten sing unen-unen ngoten niku. Ciri Sayyidina Abu Bakar mboten. Anak kuwi ana sing saleh, ana sing toleh. Soleh masih ora mbok tinggali bondo donya, wong tua tetep keramut, wong tua tetep mulya perkara anak soleh ditinggali iman lan ilmu. Iman, ilmu lan amal. Tapi nek anak toleh ora ditinggali iman, ora ditinggali ilmu, ora ditinggali amal. Anak kok toleh mbok kei bondo donya pira, wong tua tetep ora mulya, wong tua tetep ina, wong tua tetep ora keramut. Wong kula niku nate kalih Cak Winten Babet ana panti jompo. Panti jompo. Sakniki mboten enten, teng Babet pun pindah. Sakniki kula sering teng Mojokerto. Tengene Gus Nuruddin niku panggene bocah-bocah sing ora duwe wong tuwa sing radi rumat anak. Kula ngoten niku tanglet. Napa ngeten iki jenengan gadah putra? Gadah. Lho kok teng mriki. Napa anake melarat? Mboten, anak kula tumpakane mobil. Bandane kathah. Lah kok sampean disalap tengki keranten kula dianggep beban. Nah niki nek anak toleh masuk kok tinggali bondo donya, wong tuwa tetep dianggep napa? Beban. Terus dia biqadri iktifak. Antarane sing disimpen karo sing didermawa niku kathah sing didermakan. Niki sing nekani ganjaran. Sing nomor loro hisab. Kados kula Pak Wo, Pak Rijan niku ya termasuk sing nomor loro iki. Dhewe duwe bondo kanggo berjuang oke, sedekah oke, tapi yo jek eneng sing disimpen. Jek eneng sing disimpen kanggo bojo, kanggo anak, kanggo masa depan, kanggo sak piturute. Ya ora mabuk, ya ora rokok, ya ora judi, tapi nyimpen. Sing disimpen kadang luwih akeh timbang sing didermakan. Iki sok ben ning akhirat diitung. Kula ngeten sampeyan ya rada diitung ketok ya rada suwe ning itung ketoke. Oleh kondi kanggo apa ngoten niku. Mulane nek kepengin itungane rapate dawa aluk umpama dienggo bangun pondok 1 miliar sing disimpen 200 juta wae. Cara 200 juta disimpen niku pun kathah napa dereng. Pun ora sampeyan. Mulane enten santri niku tanglet. Kenapa zakat itu ada nisab?
Sing diarani nisab kuwi rak batasan di mana orang wajib zakat. Oh, iku supaya kowe ngerti. Nek kowe wis sak nisab, berarti kowe wis sugih. Lah nek kowe urung sak nisab, berarti kowe jek miskin, wong urung wajib zakat. Nisab sakniki niku 80. Gampangane 80 gram emas. Sakniki sugih niku naik gara-gara emas niku naik. Emas niku sakniki sak gram niku 3 juta. Nek 3 juta ping 80 niku pinten? 24, berarti 240 juta. Jadi wong saiki nisab niku 240 juta. Wong diarani sugih nek duwe simpenan 240 juta. Nginep setahun. Haul. Nek sampean duit kotak masjid lagi rongan bolongi, oh orang urung sak nisab. Wis sak nisab tapi ora haul. Berarti jek diarani apa? Miskin. Jadi nek lagi berarti nek iso nyimpen duweke aja sampai ngluwihi nisab, liyane didermakan. Nggo bangun pondok, musala, masjid, fakir miskin, bantu anak-anak yatim, bantu pendidikan sak piturute. Jak bahas ini kok modelnya kok berat ngono ya modelnya ya. Cara monggo sampean lu dunya lu penake diapakno. Cara sampean Mas, cara sampean lho Mas Taib, cara sampean. Duwe dhuwit pira cara? Nek 1 miliar kaya mustahil ya, 1 miliar untuk mustahil. 1 juta. Pira? 1 juta. 1 juta. 100 juta. Urung sak nisab 100 juta. Urung. Kan sak nisab kan 240. Wis 200 ya 200. Umpama sampean 200 juta duwe 200 juta nginep ning omah tengok-tengok seneng apa ora? Separuh disedekah. Wah. Sing separuh disedekahno. Saiki iso muni ngono saiki. Perkara urung. Biasane nek wis eneng lali. Iki iman iki abote ning kene. Bapak Ibu pangapunten. Kula sering ditangleti tiyang. Pak Yai, jenengan kok seneng safar? Nggih. Kula seneng ndolani nggon-nggon sing sekirane itu bisa menimbulkan ghirah perjuangan. Kena apa wong kene dijak Jumat berkah angel. Remaja masjid ape gawe sayur gratis go ngaji Jumat isuk lho ya abot. Kenapa? Karena fasilitas kebaikan di sini itu luas. Orang Islam di sini tidak minoritas. Pingin bangun masjid sak katoke, pingin sedekah sak katoke, akhirnya lali dia terlena, roh mati. Kula teng Bali. Santri kula mriki nggih enten lari Bali, enten 3 napa pinten. Teng Canggu. Kula teng Canggu niku 3 kali. Teng Canggu niku untuk ngaji ngeten iki, Pak. Kula pengajian teng Canggu, kathah niki. Jumlahe kathah niki. Untuk masang banner ukuran 2 kali 1,5 meter 1 bulan ditempel, 1 bulan ditempelno ning pojokan desa, cara kene ditempelno ning telon masjid. 1 banner itu bayarnya 30 juta, 30 juta masang banner tok. Sing nekani pengajian tidak lebih dari 200 orang, ijek akeh iki. Wis banere 30 juta dilakoni, nekakno wong Bojonegoro dilakoni. Ngoten niku seketika karena Muharram ada anak yatim sekitar 10. Monggo donasi anak yatim mumpung tiang Islam sami ngempal teng mriki. Ngoten niku. Sak nalika niku lho Pak. Oleh 130 juta. Loh, kenapa kok? Karena untuk berbuat baik itu sulit, mumpung eneng kesempatan. Dan yang kene kan orang ngaji berpisan kau ono pengumuman banner gratis padahal orang. Karena apa? Satu ghirah, karena kita merasa lapang.
alah koko, roro mati. Di sana mumpung ada kebaikan. Di Denpasar wingi niku gawe TPG izin keluar, dan itu sulitnya setengah mati, 3 tahun. Izinnya metu ngulang TPG 3 tahun. Neng kene ngulang TPG sak katoke. Mulai kaya awang-awangan model, menteri-menteri model. Hirohnya ini kudu sing dibangun. Jadi nek kula jenengan bayangke nek kepengin hiroh bertambah, bayangkan bahwa seandainya kita ini minoritas. Kula wingi teng Papua Nabire. Kula ditangleti Pak Yai niki ajeng munggahne lare ati. Lah kok kei pira? 10 juta. Sing diunggahno cah 28. Cah 28 siji-sijine 10 juta. Iki ora cah yatim tok Pak sing seneng, iki masuk brewok-brewok kuwi diunggahno lho 10 juta yo gelem aku yo ngono. Lah jenengan nate fatwa haram. Sing haram wis 100 ngisor. Nek 10 juta halal. Mas Taib umpama sampean diunggahno panggung kek 10 juta purun. Oke. Iki yatim brewok itu 10 juta. Terus infak saat itu Pak terkumpul 200 juta. Padahal kata jenengan iki lho umpama monggo niki mumpung masjid bangun, kula yakin kok aku gak optimis 2 juta tekan apa ora? Orang ini sing gawa perkara, begitu lapangnya orang melakukan kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Teng Hong Kong niku nyewa masjid wong Pakistan ngaji ngeten iki Pak. Sewane sak jam 60 juta. Kula nyewa niku 5 jam. Berarti swidak ping 5, berarti piro? 300 juta. 300 juta nggo ngaji 5 jam. Masjid Manyangkawis bagaimana kabarnya? Gratis. Tapi setiap minggu neng kono ya iso ngaji. Setiap minggu neng kono ya ono ngaji. TPI Taman Kawak-Kawak ya berjalan, padahal bayar Pak. Karena apa? Minoritas dan sulitnya melakukan kebaikan. Makanya ternyata yang membuat kita terlena adalah kelapangan kita hari ini. Ngaji terlena, sedekah terlena, nopo-nopo terlena, roh-roh dadak mati urung mek apa-apa. Dan iki hisab. Siji duwe bondo donya nekakno ganjaran, dia mengumpulkan yang halal dan dia hanya mengambil kebutuhan kecukupannya. Sing nomor loro dihisab yaiku wong sing nglumpukke bandane luwih akeh, najan ora dienggo haram tapi luwih akeh tinimbang sing didermakan. Sing nomor 3 ya aja sampe nomor 3. Wa man latilan anapun utawi dunia biha kang iku tetep ing dalem allati al adzabu utawi siksa. Iku faya mongko utawi allati iku allati dunya. Tak ketok kang pegot sapa sira an ada ilmakmurati saking nekani pira-pira perkara kang den perintah. Wa tuqi ulan ibaaken apa allati firtika bil mahdzurati ing dalem ngelakoni pira-pira perkara kang den larang, kang den haramaken. Sing nomor 3 donya sing nekakno azab. Ya iku donya sing nyebabno sira ora iso nglakoni perintah-perintah Allah. Gara-gara donya ninggalno salat, kathah napa mboten? Gara-gara golek donya ninggalno poso Ramadan, kathah napa mboten? Nggih. Gara-gara donya rela meninggalkan perintah-perintah Allah. Kadang wis orang nglakoni perintah gara-gara donya nglakoni larangane Allah. Gara-gara donya nyegah di akhirnya zaman melarat ora iso tuku wong wedok bareng sugih kuat tuku wong wedok. Seneng mabuk judi online sak piturute. Niki donya ingkang nyebabno napa? Azab. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Pun waklam lan ngerti sira.
tingkat-tingkatane donya ana telu. Donya sing nekakno ganjaran, donya sing nekakno hisab, donya sing nekakno azab. Lah nek golek donya, wa lam lan ngerti sira. Annatul labad dunya sak temene pira-pira wong kang golek donya. Iku ala anwa'in ing atase pira-pira werna. Faminhum mongko iku setengah saking tulak man utahi wong yatlubu kang luru sapa manha ing dunya ala niati silatil aqrabina ing atase niat nepung pira-pira sanak raket wa muasatil mukillina lan bantu wong kang kekurangan wa hadza utawi iki wong iku yu'addu dan wilang-wilang sapa hadza dan wilang-wilang minal askhiyai saking pira-pira golongane wong kang luman walahu lan iku tetep kedue hadza sawabun utawi ganjaran in wafaqa lamun nocoki apa amaluhu amali hadza nocoki niyatahu ing niyate hadza walakin ulan tapi ne hadza iku la hikmah ora ana hikmah iku maujud indau ana sandinge hadza li'annal hakima karena sedune hakim wong kang bijaksana iku layat lubu ora luru sapa hakim amron ing perkara layat dari kang ora weruh sapa hakim madza ing apa yakunu kang tinemu apa alhalu tingkah inta usulihi nalikane hasile amr sing nomor 1 wong golek donya niku ana macem-macem ana wong golek donya niku pirang-pirang sing pertama enten tiyang golek donya niate ben iso silatul akrobin nek duwe duit duwe donya tuku motor niate ben orang ngrepoti tanggane masa kok bendina kok nyelek tanggane wae duwe donya ben iso nepung sanak raket mbantu wong-wong sing kekurangan. Wong sing model ngeten iki sae orang seperti ini tergolong orang-orang yang dermawan. Dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi as-sakhiyyu qaribun minallah wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wong luman niku parek Allah, parek swarga, adoh saka neraka. Niku wong sing luman. Iku oleh ganjaran. Golek donya niate apa? Niat ibadah, iso bantu wong-wong sing kekurangan, iso bantu bateh-bateh ngekeki beasiswa, iso silatul akrobin, iso bantu pakde paklik. Wong kados ngoten niku oleh ganjaran nek amale padha karo niate. Niate bener bareng duwe arep bantu wong dadak eman. Lha iku ora sida oleh ganjaran, wong ora padha karo niate. Tapi nek wong bijaksana niku wong sing ora gelem kenek resiko. Ya nek ya padha karo niatku, hasil donya dadak lali. Mulane wong ning bijaksana nggih ngoten. Dadi niat golek donya niku biqadril iktifak. Niku wong sing bijaksana. Al hakim niku golek donya kanggo sekedar kecukupan, mboten dikumpul-kumpulke. Tapi nek pemikirane tiyang Islam padha kabeh karo ngeten iki, Islam yo gak berkembang. Wong masjid ya buta donya, pondok ya buta donya, TPI ya buta donya. Ya kudu ana wong sing nekat, aku gak bijaksana lah. Sing penting temen umpama aku duwe duit, aku kanggo silatul akrobin, kanggo muasatul mukillin, bantu wong sing kekurangan, bangun peradaban masjid sampai yes, muga-muga wong sing duwe donya niate didandani. Niate kok golek bondo donya niat ibadah kanggo bantu wong sing susah, kanggo nepung silaturahim. Sing nomor selajengipun wa minhum lan iku setengah sangking tulak manutawi wong ya kelubu kang lurus sapa manha ing dunya biniyatin nailis syahawati kelawan niat merkoleh kesenengane syahwat wa niyati tamatu ila niat enak-enakan biladzati kelawan
ladzat kelawan enak-enak. Wa hadza utawi iki wong iku yu adudan wilang-wilang sapa wong fi jumlatil bahaimi ing dalem golongane raja kaya, ing dalem golongane pira-pira raja kaya. Sing nomor loro, ana wong golek donya mung niat golek seneng-senengan. Kowe nek duwe akeh kok nggo apa? Aku nek duwe akeh ape mbangun omah sing apik. Ben tanggoku iku nek nyawang iso mengkap-mengkap. Terus sisane kok nggo apa? Tak nggo tuku Innovarbon. Nek isuk-isuk mobil tak tokno. Terus tak panasi, reng. Nah apa Mas Taib? Manasi mobil. Kuwi ora manasi mobil, kuwi manasi tangga, manasi mobil. Aku mangan enak-enakan. Kula nate ningani film, judule apa kae? Ana wong wedok lemu. Dia dimanapun tempat diremehkan karena tidak cantik. Dia hanya buruh tapi iso nabung. Suatu saat tiba-tiba pingsan. Setelah tiba-tiba pingsan, digawa ning dokter. Diperiksa ternyata dia punya kanker stadium 4 yang masa waktunya tinggal 2 bulan. Urepe karek 2 bulan. Nek cara sampean Mas Taib duwe duit 2 miliar. Terus sampean divonis karek 2 wulan uripmu. Mbok nggo apa? Sedekah. Oh. Kuwi nek mbak nak oleh. Tiyang niki sok uripku kanggo karek sak wulan. Duwite ditingali niku enten berapa miliar, Mas? Berapa miliar kono Pak, pangapunten niku wong biasa. Nek ning kene berapa miliar wong sugih. Dijukuk kabeh. Dienggo tuku pakaian sing paling mahal. Impian-impiannya yang dicatat numpak pesawat sing paling laks kelas bisnis. DN nekani pesta sing ning kono sak porsi regane puluhan juta. Jadi orang lewat ini pasti orang yang sangat kaya, padahal ya buruh gitu Pak. Bareng sudah menikmati hidup, dia kok tidak pingsan lagi. Bareng dicek, ternyata salah diagnosa. Sing kanker ternyata wong liya, dhek iku ternyata hanya kekurangan asupan gizi tok Pak. Getone ra karu-karuan. Tabungane entek ra karuan. Karena apa? Salah niat. Ana wong golek donya, mung golek keseneng-kesenengan, pengin mangan enak, pengen turu penak, pengin terhormat. Orang ini derajatnya seperti binatang. Orang yang harganya, hidupnya dihargai dengan apa yang dia masuk ke dalam perutnya, maka harga nilainya sama dengan apa yang keluar dari perutnya. Wong nek urip tujuane mung golek mangan kanggo seseleweten, maka nilainya tidak lebih dari apa yang keluar dari perutnya. Mulane monggo nek golek donya diniati ibadah kanggo bantu kerabat, kanggo bantu fakir, miskin, kanggo sedekah sak piturute diniati dhisik. Dene kok kepleset, muga-muga disepuro. Lah pertanyaane, niate karo keplesete kira-kira cocok, sing cocok karo niate, sing karo kepleset kata sing pundi kira-kira? Wong liwat masjid Mayang Kawis. Iki sing sugih-sugih ki nang endi? Masjid kok 6 taun kok ngene wae. Sing sugih ning ndi jajalan, sing sugih ning ndi? Iki cara aku sing sugih tak ayahi dhewe. Yakin sing muni ngono wong ijik marah. Perkara nek wis sugih biasane. Pun sing nomor 1
derajate wong sing dermawan niate bantu wong kekurangan nepung sanak raket wong-wong sing dermawan. Sing nomor loro niat golek dunya kanggo enak-enakan iki derajate termasuk golongane binatang utawa raja kaya. Wa minhum lan iku setengah saking tulab manutawi wong yatlubu kang luru sapa manha ing dunya liyufakhirat supaya angga-anggaan sapa wong biha kelawan dunya wa yukatilan ake-akean sapa man biha kelawan dunya wa yubahilan angga-anggaan unggul-unggulan sapa wong biha kelawan dunya wa hadza utawi iki iku makdudun wong kang den wilang minal hamqa nah sing maca humqa setengah saking wong kang padha kumprung minal hamqa al maghrurina pira-pira kang padha kebujuk bal minal halikina balik setengah saking pira-pira wong kang rusak. Sing nomor 3 enten tiyang pados donya tujuane kanggo angga-anggaan bangga-bangganan sugih-sugihan unggul-unggulan ben diceluk Pak Sugih ben terkenal wong sing sugih. Wong sing kaya ngene iki termasuk wong sing kumrung tertipu dan dia termasuk orang-orang yang rusak. Enten tiyang mergawe mempeng galek donya ora wis-wis omah dibangun mewah urung sampai dinggoni wonge wis mati. Enten apa mboten ngoten niku? Kathah. Eneng wong golek donya ibadahe kurang apa-apane kurang golek tuku sawah pirang-pirang puluh hektar sawah urung patek ngasilno cara wong bisnis urung BIP urung balik modal 10 hektar sawah nek sak hektare kuwi 2 miliar nek 10 hektar berarti 20 miliar digarap lagi 8 tahun 10 tahun gampangane 10 hektar 10 tahun oleh piro 200 juta empun angsal napa dereng umpama wis 2 miliar wae 2 miliar enten apa dereng urung balik modale wonge wis mati dihisab. Ngaji ngene iki wong sing melarat-melarat iki guyu aku suwen ya alhamdulillah ya rasul alhamdulillah sing penting niate bener. Enten kathah ngeten iki mulane dunya niku sing dianggap napa wong bakale ya bakal ditinggal. Omah dibangun mewah. Kula niku gadah kanca jenenge Bang Jai. Piyambake gadah griya 3. Kula nek teng Sidoarjo nggih mampir teng piyambake. Gadah omah ning kono. Teng Bojonegoro nggih gadah. Teng Surabaya nggih gadah. Sering nyupiri kula. Pengusaha pariwisata. Piyambake nembe mawon tumbas. Kula mampir teng mriku niku omah ukuran 6 kali 6. 36. 2 kamar. Teng tengah kota Surabaya. Niku 2 lantai ngisor sak kamar, dhuwur sak kamar, ngisor toilet, terus ruang tamu cilik. Jadi kalau dipeseni nek ning Surabaya mampir mriki Pak Yai pun istirahat. Ditawani malih teng ngene Pak Eri, sapa Cahyadi, sapa wali kota. Oh nek teng Surabaya mampir kudu teng nggih kula. Tapi nggih mboten kula inepi. Soale nggih hisape sok men ketut-ketut undang kasure saka duwe apa medeni wong. Golek sing nggih sing wong niku 6 kali 6 niku kula tanglet ngeten iki pinten Bang Jai 1,3 M. Aku bayang lah nek 6 kali 6 36 2 kamar 1,3 M. Lah nek Mas Taib omahe miliarder Mas sampean Mas. Umpama ning Surabaya. Sampeyan omahe ukurane piro? 10 lebih. Wah, wis miliarder itu. Sampeyan bayangane alhamdulillah miliarder umpama ning Surabaya. Kamare piro omahe? Sekawan. Wah, 2 kali lipate. Kuwi berarti iso ning Surabaya iso 4,6 M.
Umpama ning Surabaya. Berarti sampean wis sugih to. Oh, hisabe akeh. Hisabe akeh. Sabda. Lha ngono ki enggak ya kenek. Ngene, nggo syukur ya kenek. Nek pola pikir ngoten niku, Mas Taim ora iso syukur. Lah ya to Bu. Wong kancane Pak Yai Bangja lho 6 kali 6 36 km persegi 1,3 m. Awake rak yo eman lek. Dijawab kuwi nek ning Surabaya to padha yo. Sing penting tuwek rasa syukure. Wong golek donya nek niat angga-anggaan akeh-akehan, nek ora hasil kecewa, nek hasil takabur. Mulane disebut minal muhlakin, minal halikin, wong sing dirusak, wong sing kerusakan perkara napa? Umpama ora hasil tujuane dhek kecewa, umpama hasil dhek sombong, dadi gak ana slamete. Beda nek kita wong-wong sing iman, wong sing ngaji ngeten iki. Mergawe golek apa Kak? Ibadah. Nek iso akeh ya bantu wong-wong. Bantu beasiswa, bantu fakir miskin, sedekah sing kathah. Kuwi nek hasil lumantenan alhamdulillah. Tapi umpama gak hasil, rasa syukure niku enten. Mergawe ya ana yahene kok oleh kok kuwi ya. Sampai enten tiyang niku kula nate mireng kudu guyu. Ngobrol sak koncone. Saking pengin bangun omah, watu kumbung itu tumpuk 3 tahun gak bangun-bangun, sampai lumuten watu kumbung iki. Ngono kancane nek ngelokno, apa cah kawit biyen kok watu kumbung tok wedine sok apaan. Ciri ngene. Aku bangun niku ngenteni wong-wong wis iso dhisik. Nek wong-wong wis iso dhisik, aku lagi bangun. Ora nyebabno wong liya hasud lan iri. Tapi nek aku bangun disiki iso nyebabno wong hasud lan iri. Aku gak pingin wong liya oleh dosa sebab aku ngoten. Mulane Pak nek iso bangun omah ya keri. Kok moh piye? Wong dolan ngaji kok nek bangun keri kok moh piye? Wong bangun keri, tuku mobil ya keri, supaya napa ora diireni. Likulli nikmatin hasidun. Setiap orang yang punya nikmat itu ada orang yang iri. Mulane nek kepingin gak diireni wong liya gak ngoten. Sing duwe anak-anak wedok cilik aja bangun dhisik ngenteni nape mantu sedengan. Siji nglatih zuhud, nglatih ifah, nomor loro urip bertetangga niku nggih aman. Pantes Mas Taib kok bangun nape mantu pantes. Anak cek cilik wis dhisik. Lah niku nek niate ora bener ndadekno salah rusake ati. Muga-muga golek dunya kula jenengan diniati sing bener Allahumma amin. Diniati sing bener, dene kok kepleset muga-muga disepuro. Sing penting niate dhisik bener. Nek mergawe niat napa? Ibadah. Sok nek dikei luweh niat apa? Sedekah sing kathah, bangun masjid sing kathah, niat bantu kerabat, niat bantu fakir miskin, niate ditata sing bener. Aja sampai kegolong wong sing kepingin enak-enakan kaya raja kaya. Aja kepingin kaya wong sing golongane wong rusak, yaiku pingin anggak-anggakan. Tapi zaman akhir niki aneh. Nek ning prapatan niku sugih-sugih. Tapi nek wayah apa wong keliling sensus pendataan bantuan kaya melarat-larat. Kata sing model ngoten niku. Nek wayah ning prapatan ngobrol karo kancane kaya dhek sing paling sugih. Tapi nek ning pendataan kaya dhek sing paling melarat. Kok kaya fiktif ngono modele ya. Masya Allah. Mulane nek wong duwe ifah, nek ning prapatan ngobrol karo kanca tunjukkan nek ora butuh. Maksudnya ora butuh niku ya ora utang,
ya ora ngrepoti, nek ditakoki ya alhamdulillah cukup ngono wae. Nek wayahe ning pendataan bantuan BLT napa PKH, pangapunten Pak Wo, mboten sah data. Alhamdulillah kula sampun cukup. Iku lho kekasih Allah. Kekasih Allah iku orang yang punya iffah. Orang yang punya napa? Iffah. Nek pendataan bantuan ngomong nek cukup, nek ning prapatan ya ora sombong. Wes ketok edo tersinggung ngono sampean mungkin terus tambah tersinggung pun sesuk bab tentang napa wal bahra tak rampungno pisan loro tok wal bahru lan kaping pitune segara minal mai saking banyu segara ora bakalan wareg saka banyu wanaru lan geni minal hatabi saking kayu garing. Geni api tidak akan pernah kenyang dari kayu bakar. Jadi ada 8 hal yang tidak akan pernah kenyang dari 8 yang lain. Siji napa dik wingi apa? Mata tidak pernah kenyang dari melihat. Bumi tidak pernah kenyang dari air hujan. Perempuan tidak pernah kenyang dari kasih sayang laki-laki. Orang alim tidak pernah kenyang dari ilmu. Yang kelima, orang yang meminta tidak akan pernah kenyang untuk selalu meminta. Yang ketujuh, orang yang cinta dunia tidak akan pernah kenyang untuk mengumpulkannya. Yang kok wis urung lah piye nek ngitungmu. Siji, mata tidak pernah kenyang untuk melihat, bumi tidak pernah kenyang dari air hujan, perempuan tidak pernah kenyang dari kasih sayang laki-laki. Yang keempat, oh berarti lagi 6 wis 7. Sing nomor 7, laut tidak akan pernah kenyang dari air. Sing nomor 8, api tidak akan pernah kenyang dari kayu bakar. Berapapun kayu bakar akan habis dilalap oleh api. Wal maqalah atsaniyah wallahu a'lam bishawab.